Iku Gus, apa sifat-sifate masing-masing pendowo niku sing saged dados tuntunan kula kalih derek-derek niku pripun Gus? Masalah tak pendowo ya. Iki tak kisahno telu wis ya, telu mergo sing loro kuwi tadi aku kaya bisa tak kisahno kuwi kan titis kuwi kan mau pengobatan karo pencinak bedah, tapi sing mau loro sing telu kuwi sing titis Bertoro Indro titis bi apa sapa Bimo titis kok nek kan karwan kenapa apa mbok liput ya on ngono aku kan ngene aku ngene mesok ero nggih urung to ampun monggo nggih ki ngene Mas nek kaya Punta Dewa putrane Prabu Pandu Dewayana kuwi duwe garwa loro sing jenenge Dewi Madrim karo Dewi Kunti Talibrata. Dewi Madrim kuwi adine Narasoma ya Prabu Salya sing teko Mandaraka kuwi kagungan putra kembar sing jenenge Prisentangsen utawa Nakula Sedewa mau. Terus sing Dewi Kunti Talibrata kagungan digarwa karo Prabu Pandu Dewanata utawa Dewayana mau kagungan putra telu yaiku Prabu Yudhistira utawa Puntadewa, sing nomor loro Bimasena sing teko nggone kono sing rujune teko Dewi Kunti jenenge Permati to Arjuna. Nalika biyen Dewi Kunti Talibrata garbini utawa meteng utawa hamil kuwi ora wujud menungso tapi wujud bungkus. Wujud bungkus. Dadi pertama sing putra nek sing digoleki lahir kono mau sing kawitan iki bukan Punta tapi Bima maksud bungkus. Nggih. Akhire bungkus ono mau ditapakno utawa dalam arti kata ndak gawe wirang mbok piye Prabu Pandu alasane nek wong Jawa ngarani ndak ditapake ning alas. Jadi nek karena alas Indrasara kuwi akhire glundang-glundang kono sampai adine sing jenenge Punta Dewa lahir. Terus adine meneh sampai si siapa? Sampai si Permadi mau lahir. Akhirnya Punta Dewa akhirnya kayangan geger. Iki ono ngene iki ono ajiban apa iki? Akhirnya sidang para dewa, Bathara Guru, no kayangan Surabaya utawa jare Jom Giri Saloka utawa sapa kono mang utawa Bathara Guru, Bathara Narada, Bathara Bayu, Bathara Yawis pokoke cara mono sidang. Akhirnya ditakoni sik jare Bathara Gurune Kakang Kanika Putra menika wonten gara-gara menapa yen menawi wonten salah setunggale watu utawa kayu damlo sendal yang damel umpake kayangan to jerene pojok nek ana lamun menungsa babotana utawa sendal mayang lebetaken dateng kawah candra di muka mangke riyen Nabi Guru jare sing Naruto sedaya menika urusanipun sinika Bayu Didi dingi. Akhirnya si Bayu mang diperintah permasalahan sing iki ayo sampang tuntas somber putraku Bayu wong Jarot nggih bubulun. Akhirnya si Bayu mang mlebu nang jero bungkus. Akhirnya siji dikei sandangan sing ora beda kaya Bathara Bathara Bayu gelang Candra Kinono kalung Lonogo Bondo utawa sing disebut Kampuh Poleng Bang Bintulu utawa mbek meneh fokus dikei kagungan Uku Panca Naka. Akhire wis bar metu. Terus sak durunge ngono ana gajah titia gajah sing bisa tata jalma kuwi putrane gajah Hirawana. Gajah Hirawana ki titiane Bathara Indra. Kula kepengin mlebu swarga tanpa beda kados menungsa kula menika senajan kewan kula menika putranipun sang Kanjeng Rama Hirawana. Ya, pancen kowe kepengin tak turuti aturmu. Kae ana bungkus pecah noh piye rupane. Akhire bungkus diparingi jajah jebron brodol perang gak karuan rego aku enak-enak lapoke ganggu gawe aku jari Bimone. Akhirnya kono mau gajah Sena cekocet
gading itu pendek pecah pedot jadi yang biji karo kukune mulai disebut kuku Ponconoko Ponco kuwi limo noko kuwi landhep lah iku digawe landasan saiki sing limo kuwi apa wae aku ora wani mudhar tok kono-kono kabeh jarine ndak jare otak atik nanging matuk mergo nek kejawen sing model ngene iki ana teman yang ditakoni jare iki tapi serba goro ayate tawur tapi digunakno mring sapa wae ngaten wong urip ngelmu iki jarine dongeng ceneng tapi yang digunakno tetep gawe mergo apa ngelmu utawa agama utawa kepercayaan utawa kapitayan apa wae ora ana gawe barang elek, ora ana ngajak elek, cuma manusianya itu sendiri. Mangkano agama ngeten iki saen apa boten kabeh agama kuwi apik, tapi cuma jarine Mas Darule lakum dinukum walia waliyadin. Nggih napa Mbah Yai nggih? Nggih mugi-mugi dadi yai sing pinter besok nggih. Ngaten. Wong yai pinter kuwi siji, pinter marang obat, pinter golek dhuwit, pinter golek ngelmu, pinter didikmu murid. Muga-muga muridé kabeh dadi wong sing mulya, dadi satriya tama. Ngaten. Sarene sing niku wau wis ketitisan karo Gajah Sena kuwi dadi kowe ngger, aja ngene kowe, aku bapakmu utawa Bathara Narada teko he ngger, kowe muno jenenge Bima Sena utawa tak darane kowe Perkudara. Perkudara wis mburi majenakno Bima Sena utawa darane ngarani Arya Sena, Bima Sena. Akhire kowe muno putrane sapa? Putrane Prabu Pandhu Dewanata. Kae dulurmu. Kuwi adimu, ya kuwi adimu nanging kuwi tak krebu sing tuwa mergo sampean lahir tak arani nomor loro mergo sampean lahir sik urung wujud menung. Manungsa. Mulane ana lakon Wahyu Purbakayun, kuwi sapa sing diparingi Wahyu Purbakayun kuno mau dadi jumeneng ratu ning Ngamarta, tono bapak Amarta. Lah, semono kuwi sing ditempleki, sing disuni sumping Purbakayun, kuwi kawitan kuwi Bima. Ora kuat, mergo jare sing Bima kan sing kuat karo sing babat alas iso Marta. Akhire di dulur sapa tarake di tundukno sumbinge karo Prabu karo Yudhistira akhire dekne dadi mulai disebut Prabu Puntadewa iku gawe fasilae to silsilae wong Jawa. Puntadewa kuwi kagungan jimat sing disebut jimat Kalimasada. Marang sapa wae sing kagungan jimat Kalimasada kuwi wonge gedhe putih oil alias sabar. Lah maksudnya kepiye? Maksudnya kalimah sodo, kalimah ke kalimah sodo, sodo ku tambah utawa sahadat. Sopo wae menung sorip ning alam donya yen kageman kalimah sahadat selamat uripe. Mangkane wong Jawa nek ngaku Islam yo salate lima waktu isak subuh luhur asar maghrib. Ngaku Islam salate mok apa mok salate mok isak tok agamane yo i. Wis iku tok. Nek ngaku Islam kudu isak ese subuh, ele luhur, ane asar, eme ma maghrib, wilage Islam. Nah, agamane kok sampean mau subuh tok yo es agamamu. Ku tenan Mas logikane kuwi. Dadi wong sapa sing kagungan kalimah syahadat utawa kalimah sada sakti mandra guna ora ana wong piye. Lah wong urip kena apa? Kapan ana pagebluk nang kono pagebluk nang jaman pewayangan. Kuwi tambane mung siji, jimat utawa jamus. Jamus kuwi jimat. Kalimah ke kalimah sodo ke sadat jadi ini sing kagungan jamus kalimah sodo kagungan kalimah sadat ini mau Prabu Puntadewa kita gaya pedoman wong Islam sapa sing kagungan sadat lima kagungan kalimah sadat hanya wong Islam wong iku kudu sabar wong wong ora sabar kok ngakui Islam kuwi ora Islam Mas ngene apa boten Islam kok ngene-ngene apik wes gak eneng pas aku agama apa rasane aku ki tau tak lakoni. Maksudnya ora kok tak lakoni aku apa wae gak. Cuma sing tak rasakno. Ora ono paling penak gurih nek gak Islam, Mas. Kan? Dadi yes ikulah ngono. Terus Permadi. Permadi alias Arjuna alias Janaka iku gaweane wis akeh sak durunge dekne terapi ku disebut Permadi. Terus wis gedhe jenakno Janaka aja ki sumeja ana ki papan kok ki tumeka apa nanti papan wong sing gelem tirakat gelem riyadhah gelem salat eling Allah bakal tumeka nemeni bejo mulane Janaka kuwi disebut lanange jagat sapa wae kowe sing gelem utawa sing kersa nglakoni kaya Janaka gelem nglakoni tirakat nek tirakate wong saiki nek wong Islam ku ya kudune piye nglakoni satataning panembat manut aturane agama kang rinasuk tegese
dadi kowe dadi agama Islam, ikuti Islam yang sebenarnya, jangan ikut-ikutan kepada orang yang sana-sana. Mergo wong sing kono mang sing ora bertanggung jawab. Islam mulane wong urip kuwi jare nek ngarani biyen guruku wong kuwi elailo. Wong Jawa karek sak parut, Cina Londo karek sak judu, bejo bejane wong sing lali sik, bejo wong sing eling lang ireng wedelane. Mulane wong kuwi dadi wong Islam, wong Jawa, ingat, kamu dadi Jawa Jawamu, tapi agamu Islam, Islamlah kamu. Kadang ora wong urip kuwi wong Jawa jare aku wong Jawa ora kudu ngene karek agamane. Agamu kelek nek agamu kuwi gak ono utawa kapitayan utawa kepercayaan utawa agamu gak ono elek. Ora ono aja-aja elek. Sing elek-elek ki mung watake menungsane. Mulane permati ki garwane akeh ora kok pek garwa tekse bojo. Bojo ku wong manusa urip siji. Bojo wong Islam. Islam bojone ku agama kok temen berbuat baik. Menungsa urip siji manembah mring Gusti, loro mitu dawuhing guru, telu mekbekti marang wong tuwa sekloron. Kuwi ya bojo-bojo ki dianggep ibarate pendekar karo gaman utawa pedang utawa apa. Kuwi jare bojo. Lah wong bojo kok deleler ora ditepakku jenenge ya ora. Ora nepati janji, ora menembahi Gusti. Dadi apapun yang namanya kepercayaan itu semuanya baik. Cuman yang tidak baik itu mungging wonge dhewe. Semuanya baik. Sama, saya tidak wani ngomong karena yang berhak menilai baik atau tidak hanya Allah. Gus, menghadapi situasi seperti ini, wabah, mageblok, di mana-mana, harusnya kita pripun. Saya ini golek menut aturannya sing kanggu, sing negara piye, pemerintah piye. Mulane wong urip jare yo mau. Senajan dadi wong bodoh tapi yen melu aturan negara selamat anak bu bojo. Aja gumpang wong urip percaya marang sapa sing durung ana buktine. Aku api, jangan percaya. Yang percaya sekarang pemerintah yang sah, maksudnya pemerintah yang ada. Karena apa? Sekarang kamu kalau tidak percaya dengan ini itu, bimbingannya ya apa? Pripun. Dadi wong urip ayo sing melu, ayo melu aturan. Selamat insyaallah anak bojo. Ngaten. Monggo, matur malih. Perbiki lak wonten lari-lari, mungkin nakal-nakal. Jadi kan bimbingnya pripun? Bimbingku ngene, Mas. Aku ra tau, ayo cung kowe salat gak? Mendino ya saya kudu mana ayo bareng mam. Takoni kena takoni. Bareng salat dong aku ngene. Allahu akbar bar salat terus ndonga. Duh, ya Allah. Kula nyuwun pangapunten ada bayi pada rezeki panjang umur selamat dunia akhirat. Kula ya Allah, ilmu kula payu laku diguku tumrap nusa bangsa menggaeng aku dino iman bali salam inna Allahumma asahbirin. Duh ya Allah mugi-mugi tiyang ingkang zalim kalih kula zalim kalih anak turun kula zalim kalih murid kula sedaya jenengan pangapunten manjing sedulur kalih kula. Ya Allah, tiang-tiang ingkang saming mboten enget datang jenengan tuwa mboten nglampahi salat utawa menembah datang jenengan menika mboten ateges kelalen mboten nanging derengan ten kesempatan ya Allah kula nyuwun datang jenengan jenengan paring hidayah supados enget datang jenengan ya Allah akhirnya cacah ki suka melu salat iku tak kono gak pernah kok salat kok dikongkon wong Rasulullah raja ajak cuma nyampe nyampekan kan ngoten nggih Mas Yai nggih ngono sampun sak menika